Kasih. Nah, iki deloken iki sing mentul siji. Oh, ngene iki sing mentul sak menit tok. Anu elek-elek petene gak mentul kabeh. Iki kok mentulno. Halo teman-teman semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sore. Masih bersama saya dan Mbak Il, Pak Dul. Lagi panen-panen. Tetap stay tune ya guys, kita mau panen. Pak Dul ngamuk. Mundur lagi guys. Na. Ndi? Nika. Anu jambu, Mbak? Tak dele kono iku iso merujuk kabeh. Aduh, semut. Semut-semut, guys, semut. Entek, Pak. Pak iku. Kok oh, dompol. Ku. Mudu. Kurang tuwek. Oh. Yo. Orang tua. Oh. Anu, Mbak, iki lho, kenaan apa ya, Pak? Kena ular ya. Jadi elek-elek. Iya, api-api ya. Iki apa? Oh, iya kok elek-elek, Mbak. Elek-elek tadi. Iya, men anu bongkeng-bongkeng. Iya, Pak. Heeh, anu lek gak di ono sing mlentul sithik ya, Pak. Gak mentul kabeh kok. Mentule iku gak kabeh. Kae mentule. Engko ono mentule loro ngono, Mbak Il. Mentule iku mau kasih. Nah, iki deloken iki sing mentul siji. Oh. Ngene iki sing mentul sak menit tok. Anu elek-elek petene gak mentul kabeh. Iki kok mentulno. Ndindi ya wes. Ndindi ya Mbak Il. Kae iki ketutupan. Iso iki Pak digantul. Gak iso bareng ngono iko ya. Iku sing sik akeh sing mentul, sik akeh sing nyakar. Akeh wae nyakar Mas yo ora mati anu. Oke, cilik-cilik kok durung arep metu. Gak bareng ya, Pak. Mentul cilik-cilik, Pak. Gua siji loro. Pentol-pentol. Ini tidak ada yang mentul. Mentule sithik, guys. Hah? Endi? Eh, iki kena. Endi? Aduh. Cukupan. Mbak Il, iki kena. Eh, iki kok sing dikan iki kena lalat buaya. Tapi cukupan separuh ngono. Ya. Wi ana rene, Bu. Liwat kono kok kono. Nyok e. Ana rene bende. Endi? Duh, aku kesondol. Kecocok. Tapi. Alah. Aduh. Aduh. Mah kecolok. Itu. Liku ala iku kok. Endi? Enggak kena to kene Mbak Il. Aduh, tok kono Mbak Il. Gantolan. Alah, teko kono nyocok pisan, Bu. Jeruk e, guys. Jeruk iki gak tau meneng kok. Terus ae. Maksudnya entek uang meneng, entek uang maneng ngono, Mbak Il. Gak tau meneng iki jeruk iki ya. Iku ketangsang iku ya, Tuan. Gak.
semua. Pak, iki tua iki, Pak. Coba nek gua kok jongkok nek dicokot. Tolong gua nek tembel nek kek. Ning dulu mah kono kan ning Bu. Dure iki kek burungnya. Burung nek. Pak. Sembahin tak tambahin. No, kena di anunya. Apa? Ini kok pembiang ini. Ini tak kok nang. Ntar nombak il guys. Kok jadi dia ngambon? Gedangan, nombak il, gedang. Ijo. Panen. Tengah dah ni belok kau dah heh, no. Tak gelem mak tengah dah ni pak. Engkau tadi anu motor ya. Kau naik pujang no. Pujang pun engkau sih. Kau tak kasih tandur. Tandur bu. No. Aja melu pujang. Jar pe. Sepatune Kesha paling iki. Mbak Il. Tene jeblok. Wes, guys. Kita mau ngitung pete ini sudah mau maghrib. Tadi Pak Dul habis menek pete. Gantian. Kemarin wis dipenek, saiki dipenek. Nanti beberapa hari menek lagi. Ayo, Jang. Milih petik, guys. Oke, sekarang lembur lagi, guys. Kita ini petinya mentul-mentul banget nih, guys. Teman lihat nih. Mentul-mentul. Cuma karak jarang-jarang ya nih. Nanti ada yang kosong gitu ya. Cuma peti ini juga apik guys, peti ini guys. Nih. Nah, oh gila ding. Elek dibuat. Jadi begini. Nah, guys, nih. Oke ya teman-teman ya, wis dino sedino perak guys tandang gawe ngecei peti, karena ini petinya sing bolong-bolong dipilih teman-teman ya. Kalau yang wuto-wuto itu ada harganya ya, daripada nganggur teman-teman ya, wis panen lagi dan panen lagi, alhamdulillah banget. Jadi tadi itu Pak Dul yang unduh, terus biasanya Pak Dul itu opah itu peti guys, dia minta peti, yus gak popo, wongnya seneng liat dikei peti. Oke,
Wes teman-teman ya, matur nuwun buat semuanya yang sudah nonton dan terima kasih juga support doanya ya. Ayo undang di support ngono lho guys. Support sampai 100.000 ya. Jadi aku bisa bagi-bagi peti. Lelek saiki bagi-bagi peti. Ongkos iki renek guys. Uang YouTube itu tidak, gaji YouTube itu tidak bisa diandalkan teman-teman ya. Apalagi zaman sekarang. Saiki iki kadang gajian 4 bulan sekali baru gajian. Ngono cuman oleh 1.5 juta guys. Yo wis alhamdulillah robbil alamin, disyukur ya guys. Jadi lek gajine YouTube iku biar besar, yo ngebut ya. Kadang iku upload video sampai 2-3 kali, tapi aduh tidak nutut guys saya guys. Upload 2 kali itu aja sudah kadang sudah memaksa ya. Gak ono waktu nih guys, karena saya harus bekerja, pekerjaan lain banyak ya. Jadi ya wis upload sekali ya wis. Rezeki gak kena, gak bisa kemana, gak usah duber-ber. Mulai duber tambah melayu temen-temen ya. Wis apa jari singgawi urip nerimo ing pandum jari mau jowo. Wis ya kok udah berusaha. Oke, pamit teman-teman ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di video selanjutnya. Salam sehat semuanya.